Lah mbero Pak Wo pan metu mengkono kuwi luru-luru lawuh apa pan go ulu-ulu sege mengkono Pak Wo Kak mbangane Kak udane krewis mengkono karo lah ora ana terangi beber blas Pak Wo mangkane wetenge wis kempriwing meleh anane kan iki jarangi mie Pak Wo nganggo banyu tremos heeh wis nyatane wong duwe mie anane mie kuwi siji be karo nduk siji be aja ora kuwi oleh berkat iki eh mie siji karo nduk siji turahan wingi oleh berkat slametan ngono lah gorong di jejer dilalahke kan iki jenenge sekantak jarangi karo banyu tremos pawo lah pan metu kepriye mudan krewis yang kene mbadine iki yo pan metu mengono pawo luru sing enak titik ngono pernah iki men semadana vitamine ngono jarene iki yang ngono pawo tapi ya bro udane pawo sing gampang iki krewis ngono kan mau gampange ora terang-terang pawo